lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Alang-alang Mbak Fitri. Ayo Mbak Fitri yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula menika Mbah Kipli. Mbah Kipli salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Sidase. Pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bondo ngoten Babu. Kula ten mriki dipun timbali Mamah Pipit. Kabar lu ngipul panjenengan sedaya ngoten. Mugi-mugi panjenengan sami mboten bosen-bosen mersani kula sakanca rombongan. Amargi bolak-balik kok sida asing ngoten. Nggih, kula ten mriki nggih boten piyambakan. Kula gedhe rencang nggih menika putu kula si Bodo kalian Baronggo menika kanten kesel-kesele ndek dalu nggih pun dipupoh ten alun-alun ndek enjing wau nggih ten Bancak lajeng siang niki nggih ten mriki mangke jeng malih nggih tesih disambung malih ngoten nggih teko sithik edang wong bau menungso teko alon-alon waton lakon. Raya ngono ta, Ren? Nggih, Bos. Ah iya, sing ngomong Mbak Kipli lho, Ren. Nggih, Mbak Kipli. Lah ngono, Bos. Muga-muga Mbak Kipli ya olah melu dadi. Iya, kae iki dong putune sing ndase gede lambene duwe. Lambene duwe. Lah iya. Ngono kuwi nek ditadahi nek ke atas terus lah. Lah gayane isin diolana duwe. Ya, iki lho dicerai Mama Pipit kuwi, Mbak. Serasa suwe-suwe ya putuku bodong ya dong metu dong ya. Menika putu kula si Bodok aja ditempilingi tadi. Iku isine ya menungso kama tempilingi. Engko nek dikatu diwajak diuber kok malah. Nek diwajak bodong ditenono kok diwajak bodong. Nantang dong, ajak dong yo. Ayo. Bubar kabeh ta.
Putu kula si hewe bisane mung jalan gendong terus Ciwi-ciwi sargedak bos. ciwi-ciwi edong jalan mudong yuk barang kau metu yuk Putu kula si bocong nggih medang menika kalih barangga nggih pun medang sing gulune saged modhat-modhat beren tak beren bocong ditantang cacili cilik wedang ya iya barangga alon-alon yang barangga awak wis sepuh ora usah kuda-kudakan karo cacili-cili iya akhir kana sing genah kok mbak ayo barangga mau apa kata-kata jelas mau mbak Aku bingung banget. Aku gak tahu soalnya senang. ya iya ciwi-ciwi sing mbok goleki Aku gak kira sama orang baik bisa. bocong ya ngapa takilan terus yang bocah pesicisan itu ya iya bagi play putune cipong sing kenapa contoh kuyuran bagi play bocong naik piye bocong naik loh ya bocah naik rambutnya kucuk pesicisan raine kotak sisan dong bocong betul sih dong jangan sing genah aku kudu joget tamu dong joget tamu sing apik ya dong biasane piye dong yo iya, aku juga aku gilo-gilo ada. Aku gak enggak bisa. Juga dia gilo-gilo kayak aku gilo dong. Aja pakai kap, pakai titiru, juga nuangin pakai kap, pakai ketok. Juga dong gilo, terus pargoy, kayak dong. Aku jadi malu mbak. Kayak dalangnya malah aku tunggu dewe tak orang penting samu ya tak benar benar aku tak joget pargoy zaman saya ini zamannya pargoy yo
jogetane wong Pargoe ku gak ngono barang kok. Karo ngono sik kaya gangsing. Nah iya. Jogetan Pargoe kok ngono betul kok. Kayak wong kependiten. Entek pirang gelas, Mbak. Metune mes siji dhewe wong berai ora apa. Aja ngepasno, Bos. Mama Pipit mau ning ndi ora ketok. Yo, Pargoe meneh yo. Wis bener dong joget aku Pargoe dong. Papa. Iya dong. Papa gedam, Mbak. Ya malah paramu ngorindi dadong ngomong kan gak ada joget aku wis bener Pargoe apa ujung malah kluyuran ae. Aku untuk manusia ya, Mbak. Pargoe tambah menedong yo. Bau tu mau garap alon-alon mau ibu tu masyamu bau apa? Nesing juga bodong ngono ya pantes wong cek bocah. Aku wis sepo, lain aku aku hampir mandok terus. Pargoe wis lebal. Bajar, juga tamu kaya apa dadong taruh sing kena sida. Ya. Sing naboe cepet cicisan kabeh. Wong metune ya barong karo bagi blem malah barongan moto blem. Dianggep barongan kopi awakku iki. Aku sembuh, Mbak. Iya, wong tua kok gede dong ya apa. Ora suwe-suwe. Ya dong, mlebu sik dong ya. Ayo dong wis kesel awak dhewe dong bau tuwa celok-celok wae dong yo.
dong. Iki kok ana macan, iki ana gedruk. Kok malah wong ora oman metu dong. Iki ana singa. Macane mau wis dong. Singane sing durung. Ayo dong, mlebu dong, yo. Bareng aku dong. Aku itu yang malu Pak. Iya, kowe nek ra mlebu-mlebu ya muni terus kendane. Aku yang malu. Iya, wis ra usah malu-malu. Mulane dang mlebu ora mlebu-mlebu ya muni terus. Nah, cek muni nara. Ya. Topengmu buka. Kira mau buka-buka ya muni terus.